Raden Sahid, Raden Patah Al-Akbar Saidin Pantep Pranopagomo sedaya dipun hormati mugi tansah mangsuwana puji pandonga wilujeng slamet. Lan boten kesukaan malih damel hormat Kanjeng Sunan Kudus Jabar Sudik, Kanjeng Sunan Muria Raden Umar Said sedaya kalawan dipun hormati mugi tansah mangsuwana puji pandonga wilujeng slamet. Lan boten kesukaan malih damel hormat Kaki Danyang, ini Danyang ingkang rumeksa rinten kawan dalu ing dusun Medini mriki sedaya kalawan dipun hormati mugi tansah mangsurana puji pandonga wilujeng slamet. Lan boten kesupen malih damel hormat sedaya ahli kuburipun Bapak Jumanto Ibu Maratus Solihah ingkang sampun sumare wonten ing alam kubur ghafarawa dulu baha wasatara uyubaha wa nawara dharikaha lahal fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan mamin. Allahumma shalli salamatan bi dunya jatamina wa jatamina wa bisa. Allahumma ba'id lana wa hab lana innaka salika bina ta'ala. Allahumma billahi wa rahmi wa ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana wa li walidina wa lil mu'minin amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka siratal ladzina an'amta warfa'na laka dzikrak wa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra. Baiklah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. Takubalawo minkum takubalakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wangsul dumateng jenengandika Bapak Jumanto Ibu Maratus Solihah. Kula titip peling Pak Bu. Niki mengke putranipun kersane pinarak ten mriki. Ngoten nggih. Ampun pindah. Aja ngalah. Nek Bapak Ibu pindah monggo niku putranipun. Kersane napa? Kersanipun anggenipun ngawontenaken ritual ruwatan dipun paringi kewilujengan keselamatan sak keluargane jenengan sedaya lumebar putra ingkang dipun ruwati. Ngantos benjing kakek ninan-ninan. Amin Allahumma amin. Mekaten Dik teng mriki nggih, mangke jenengan kudu mimik nyuwun, ngoten nggih. Mekaten saking kula kirang langkung panestunipun Pak nggih kula suwun. Bu, nggih, wonten mriki. Monggo Mas.
tansah pikantuk kanugrahan dening Gusti Maha Agung arupi kawilujengan keselamatan saengga saged rawuh makamalsa manunggal wonten menika majelis kanthi wilujeng kanthi selamat boten alangan arupi punapa-punapa. Selawat salam mawantu mugia kunjuk dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satunggiling Nabi ingkang tansah kawula lan panjenengan tenggo manggah syafaatipun utawi pitulunganipun langkung-langkung wiwit donya ngantos dumungipun akhirat. Mugi-mugi atas selawat ingkang asring kita waos pinjing wonten ing yaumil kiamah kawula saha panjenengan sami pancanipun akeni dados umatipun atas rahmat sarinanipun saged sareng-sareng kalebenaken wonten swarganipun. Amin Allahumma amin. Dumateng para pepunden para lenggah kakung saha putri satu kehormatan ing mriki kawula nempel kamardikan panjenengan sami Hamid Hamundi dawuh saking warga Pagelaran Bagus Budaya Sagotrah ingkang tinimbalan wonten Bali Wisma dalemipun Bapak Jumanto Ibu Maratus Solihah sak kulawarga ing sedya caos pamlipur dumateng panjenengan sami ingkang angka kalih saking panjenenganipun keluarga besar Bapak Jumanto sak kulawangsa kagungan hajat hangitanaken atmaja putranipun. Mugi-mugi anggenipun dipun hitanaken saengga dipun ruwat ing dalu menika saking keluarga besar Bapak Jumanto Ibu Maratus Solihah tansah pikantuk kanugrahan dening Gusti manggih rahayu widodha neskala kaken samrikala boten wonten alangan rebeta punapa-punapa. Amin Allahumma amin. Anamung anggen kawula sawaning dalu menika boten kaijenan malah anganti dumateng warga Pagelaran Bagus Budaya Sagotrah ugi anganti dumateng garwa kula nggih Nyai Tembung adat-adatipun tabuh kados mekaten menika garwane kula Prapta merpeti anggen kula makarya wonten ing papan tak seratin sak perintah mangkene muga-muga garwa Prapta. Wentara anggen kuwi makarya nang jroning Pategalan Pasawan kok beneh kelawan padatan. Lah nggih benten to Kang Mas. Lah sampean ra ya butuh magang. Lah butuh ngombe. Lah apa sampean ki ya ora ngelak no. Adat lumpiane kae yen pun kakang wis makarya nang jroning Pategalan Pasawan sawetara. Siade nggak Prapta merpeki marang pun kakang. Iki mau kok rada landhat. Landhat mergo kae tempene lurung garing lek goreng. Kok ya sampean itu kok ketik. Mbok nesek to. Piye to? Lah karo bojone ra ya kudune sing mesem. Iki bakal ana wigati kang ndak blakake marang Siade. Lah kok ana wigati dadi apa to Kang Mas? Coba to iling-ilingen kanthi permati. Wis pirang taun yen windu wis pirang windu. Anggo nyawake dhewe padha omah-omah nganti seprene iki. Lah sampean ki ya reti. Yen to awake dhewe ki ya udah korona 20 taun lawase ra duweni anak. 20 taun suwe. Dene wiji. Lah kene ngopo kok ditekokne lho. Lah piye? Witekno. Sak barakane awake dhewe biyen kaya nggone padha omah-omah, lagi pendak pisan, pendak pindho wis padha duwe putra lan duwe ngomongan. Nanging pun kakang lawan Siadi anggone omah-omah nganti 20 taun kok durung ana titikan besok kapan pun kakang lawan Siadi duwe putra, duwe anak. Banget ya sampean kok kaya YouTuber kae. Iya. Dadi ora sobat, sopo terus angger bengi lho sampean ora tau pomah. Kok yo. Pun kakak lehen budidaya iku ora kurang-kurang. Tak rewangi ndas tak sik tak gendas paribasane kaya ngono. Ning kasunyatane undundane kaya mangkene. Ngapa lho sampean? Ngene kok. Wong omah-omah kae bisane bagya mulya. Kae sana unen-unen. Nak duweni putra utawa duwe momongan sing bakal bisa mingkul dhuwur mendem jero marang derajate wong tuwa ing tembe burine desa. Lah ngerti kaya ngono kok ya ora panjenengan kok ya ora ngerti kahanan. Yen kahanane bengi kaya kudune kepiye. Pun kawang karo garwa. Garwa wis yo.
Wong wedok nek lambene tipis ki ya wong lanang sak kecak, wong wadon iki ya ngerti nek wong wedok kaya ngene. Anane ra duweni anak ki ya sampean kuwi. Kok aku? Lho, nek sampean ki ya ngerti to. Wong peti sawahe ya apik, subur lho sampean nek pacung entuk lah. Aku ora ngluput. Ora tau dilenyehne lho. Ya sampean kurang terima to di bojo aku kaya ngene iki. Pun kakang trimo. Lah iya kok. Nek didawa dawake sewengi ora rampung kae campur sarine komplit. Eneh kok neh. Nadyan to pun kakang lawan si Adi 20 tahun ora duwe momongan ora duwe anak. Ning aja kurang-kurang. Anggonmu meminta anugrahaning Gusti Kang Akarya Jati. Ora kurang-kurang Kang Mas, aku meminta karo sing kuwasa lho Kang. Iya. Mbok menawa sapa wae pawongan kawula sing gelem meminta anugrahaning Gusti ing papan kono mengkono bakal nemoni kabegjan Kang. Leres Kang Mas. Lah sajake kono penjak ganteng-ganteng mbok menawa wae arep ana tamu lho Kang. Ditunggu sama-sama ya Kang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu Bapak Soibu. Nggih. Ing mriki mboten kok ateges kawula menika tambuh kalian jengandika sak keluarga mboten jer nembe sepindah menika kula ngertos pasuryan jengandika sak keluarga. Kepareng ing mriki kula badhe nderek tepangan jengandika menika piagung luhur saking pundi lajeng dipun paringi jimat Jawa asma sinten Bapak Soibu. Ngeten kaki legeye Kados menawi sing kaping sepindah badhe silaturahim dalem rompok kaki legeye dalah mini legeye. kados menawi Sing kaping kalih kula talan atur saking keluarga Bapak Jumanto adalah Ibu Mahatus Solika. Bapak Jumanto adalah Ibu Mahatus Solika menika badhe nenepi tanah Pulo Jawa, adat tanah Pulo Jawa. Nggih badhe bucal sukertonipun putra ingkang asma Muhammad Azam Ardian Pramusaji. garwanipun asmanipun Ibu Maratus Soleka. Nggih, leres. Pidalem saking pundi, Pak? Saking Medini. Lah, wonten wigatos menapa jenengan wau matur sowan teng rompoke kula ing wekdal dalu menika. Nggih. Bapak Jumanto adalah ibu badhe masrahaken putranipun badhe karuan putranipun niku amung setunggal. Heeh, boten kakung napa pawestri? Kakung. Boten gadah sanak sedulur. Anggih menika gadah Sukerto putra Untang Anting. Kados makaten. Nggih. Panjenengan dumateng jengandika Bapak Jumanto Ibu Maratus Solika dados jenengan imah-imah wiwit rikala semanten ngantos agengipun samanten kagungan momongan namung setunggal. Duwe putra mung siji, leres Bu Pak nggih. Lah, ing mriki kula badhe nyuwun pirsa, putrane jenengan mijil kakung yen wong Jawa biyen ngarani sok sapa wae pawongan yen duwe putra mongko kakung setunggal. Kena diarani bocah lair Untang Anting. Ing mriki jengandika kagungan reket putrane duwe reket Untang Anting sukertanipun. Kok ing putrane jenengan Muhammad Azam Ardian Pranaja. Muhammad Azam Ardian Pranaja. Nggih. Aku ngerti kono wae, Mas. Nggih, tulisane karo Bapak Jumanto Ibu Maratus Solika. Ing mriki jenengan badhe maringaken putrane jumateng kula nggih. Badhe kula tampi ning kula suwun gandeng putranipun boten saged nderek adicara ruwatan, tak jaluk Bapak Ibu. Kula nyuwun kanthi sanget pakaianipun, pengagemanipun putrane jenengan sak pengadeg, Pak. Bawah atas, mangke dipun bucal mawon. Sing elek boten napa-napa, sing awon boten napa-napa. Mangke dipun bucal. Nggih.
Nggih, celana nggih. Nggih. Katok pendek kalian kaos monggo. Mangke dipun bucal Mas Ali mboten kok terus diwangsulke mboten. Karena kelanten napa putrane mboten saged nderek perawatan. Ngaten nggih Bu. Nggih, Bapak Jumanto Ibu Maratus Solika, putra Jengandika badhe kula tampi. Nini tak aturi nampa putra Jengandika. Saderengipun putra Jengandika ing mriki kula tampi, ing mriki mboten teges kula nundung kalian Jengandika kekalih mboten Pak Bu. Bu bilih tasih wonten pedamelan ing pepungkuran ingkang dereng saged dipun ngrampungaken monggo sugeng kondur pangestu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kondur. Iki awake dhewe kaya tiban kembang cempaka mulya sing sumakul gedene. Omah-omah nganti 20 taun durung duwe momongan kadadak ana ing wektu dina iki mau ana tekane Bapak Jumanto Ibu Maratus Solika teka nang rompoke awake dhewe masrahake putrane. Nanging kaki legi. Kepriye? Anakmu ki mau duweni sengkala lho ki. Dadi awake dhewe ya kudune waspada. Ing papan kene sakwisipun Kakang momong marang anakmu lanang Muhammad Azam Pramnaja ing wektu dina iki gandeng putramu iki bocah sing duwe Sukerta. Ing wektu dina iki dheweke bakal ndak singetake Diselametake selamat. Kaya sak keluargane awake dhewe lumabar marang putramu. Anak lanang sing biyen diwenehi tetenger Muhammad Azam Pranaja ing wektu dina iki bakal tak singetake tak wenehi tetenger Joko Jelagur. Joko Jelagur. Siadi yang nimbali anak lanang cukup Joko Jelagur. Joko Jelagur. Ora yo dhewe karo anakku ning omah apa ya wani to ki? Ya ora dadi boyo pengapa ya mung ngene. Piye? Yen sak budalipun Kakang mengko kepengin banget muktake lan mulyake anak lan garwaku. Timen ing tembe burine bisa mulya. Urip kaya tangga teparo nang sak jroning karang pradesan kae. Apa ya dhewe anakmu iki lho ya duweni sengkala lho ki. Banjur karepe Siadi kepriye? Kepriye? Kok ya anakmu ki dikeki aji jimat apa ngono ben semayane slamet lho ki. Nene legeye. Kaki legeye. Yen Siadi duwe panjaluk utawa duwe kebono kang kaya nepun Kakang siapa ing gati. Ya, aku ora negakake marang anakmu lanang si Joko Jelagur. Ing papan kene pun Kakang sakjroning budal makarya nang Kutha Raja aku titip wujuding janur kuning iki nyah tampan. Janur kuning iki ki. Lah janur kuning iki arep nggo apa lho ki? Ngene legeye. Janur kuning kan ndak paringake Siadi ini legeye iki mengko kalungno marang janggane putramu si Joko Jelagur. Kaya ngono. Mengko mbok menawa sengkala kang jumedhul saka jagat wetan. Ing papan kono bakal tinulak bali mengetan. Yen ana sengkala saka jagat kulon bakal tinulak bali mengulon. Yen ana sengkala saka jagat lor tinulak bali mengalor. Ewon dene yen sengkala saka jagat kidul ing papan kono bakal tinulak bali mengidul. Iku daya katiyasane janur kuning kang linambaran aji sangut. Aji sangut. Kaya ngono tak kalungke ya ki. Kalungke marang janggane putramu si Joko Jelagur. Kaki legi. Sakwise anakmu kok kalunge janur kuning. Sampeyan ki ya ora nyawang karo anakmu lho ki. Kepriye? Anakmu saiki lho ki. Tambah bagus ki. Apa ya katiyasane janur kuning iki mau lho Kaki. Nek pun Kakang ora kaget. Tak jalan, tak kandhani sih. Piye Kaki? Nek legeye. Sapa wae jabang bayi sing duwe reget utawa sing duwe sengkala yen bocah kuwi mau lanang kok kalungi janur kuning. Tambah mencorong pasuryaning pindaning para Kamajaya sing Ejawanta. Iku yen kakung. Nanging yen bocah sing duwe sengkala ki bocah wadon tambah ayune tambah manise pindaning Bathara Kamoratih kang Ejawantaning jagat raya. Kaya ngono ya Kaki. Biasane janur kuning kan nambaran ati sange. Kaki legi. Kepriye? Nanging ora cukup janur kuning ki. Banjur aku yen nang omah dhewe iki karo anakku iki kaijenan lho ki. Aku mbok digoleke kanca rowang apa piye lho ki. Mbok tangga teparo apa sapa wae ya ora apa-apa lho ki. Tinimbang aku dhewe kaijenan karo anakku. Pun Kakang ora kabutan. Nene legeye. Rikala semono putramu lair cenger saka garbane ibu Maratus Solika mbiyen kae duwe kadang duwe sedulur 4 5 pancer. Apa iya to ki? Kang kena dikarani Kakang Kawah Adi Ari-ari. Lah
wujuding kakang kawah Adiari biyen kae maujud badan alus kaya ngono yen to si ading papan kene njaluk kanthi banget kanca ruang kanggo njaga keselamatane anak lanang si Joko Jelagur pun kakang ora kabutan ya mo ayo rewang-rewangan memuji marang Gusti kang akarya jagat sedulur 45 pancer si sopir ya amarah alu-amah mutmainah ndak ciptane ndak siji karane dadi batan kasar kinen prabang papan kene sabar sabian aku nderekke ndedonga lho ki ayo kini ati bismillahirrahmanirrahim sedulur 45 pancer sing jaga jagat wetan jagat kulon jagat lor lan kidul abang ijo kuning putih prabang papan kene nggih bocah bagus apa ya kamu jutane iki mau ana Sophia amarah amah mainah yang si Adi kepengen mangertani kadang itu anak lanang si Joko Jelagur sedulur 45 panter kakang kawah Adiari iki wujud wis tak siji karo dadi batan kasar kasar ing netro yang si Adi kepengen mangertani iki sing jeneng Sophia amarah alu amalan kae si mutmainah marang kowe kabeh sedulur 45 pancer Sophia amarah alu amalan mutmainah waktu dina iki sing are kala semono wujudmu badan alus nganti ndak cipta ndak siji karo dadi badan kasar sumara prapta ning pangarepane kaki legaye jalaran mangertenono Sophia amarah alamalan mutmainah ing wektu dina iki wong tuamu kaki legaye entuk kanugrahaning Gusti kang akarya jagat entuk putra nadyan mung putra titipan nanging mangertenono yen to putra titipan kuwi mau dheweke duwe reket duwe sukerta ya nandang senggala kang kena darani bocah lahir ontang anting pura kowe sing kadange tuwa aku titip marang kowe kabeh wujuding anakku lanang si Joko Jelagur ya kadangmu tuwa anom ndak pasrahke marang kowe kabeh jaganan reksanan keselamatan apa kowe kabeh kira-kira padha sagu nggih sagu bagus yen kowe sagu nanging pomo dipomo piwulingku marang kowe kabeh bocah papat aku titip wujuding daging setampel gedes tata Semarang kowe kabeh jelek nganti anak kula nang Joko Jelagur dedel kulite gedene kok gigrek ulune sak lombo kowe kudune tanggung jawab ngestakaken dawuh kiai iki bagus yen kaya ngono saikine sowan-sowangan aku tak makarya nang Kutara Joko Gede sak utuhe mong sabodho reksana keselamatan hati-hati ya kaki sowan aku njaluk pamit
Joko Jlagur. Maksud jatine kene ngendi kok awakmu wong papat kok mah do turunan lho. Nyai. Lah kok njaluk ngapura ning apa to, Nggih? Ngaturaken katiwasan. Lah kok ngaturaken katiwasan kene ngapa lho? Kula mboten saged jagi. Kenang Jlagur. Banjur Anis. Banjur kepiye aku ngatur kawang romongan itu. Iya, Ger. Aku ngerti. Yang tahu aku kabeh wong papat wis disiti karo dadi badan model karo kaki legi. Tak kira wae ora ngerti ana ngendi bapak tununge putraku si Joko Jlagur. Mbak menawa wae kae mau putraku dicidra karo bangsa alus, Ger. Iya, aku eling. Saturunge kaki legi ya kae mau tindak. Melengkawan aku yang tono bebaya apa wae ana ngomah ora bisa ngucati. Ngeju kalau lemah kaping 3 kaki legi ya bakal mundur. Ayo ngerewang-rewang ana dedonga yen to kaki legi ya bakal mundur, Ger. Kaki legi ya kaki legi ya. Pon kakang kan bali. Menelgi. Kaki legi ya, kaki legi ya. Kaki legi. Kula badhe matur kaliyan panjenengan kaki. Matur coba. Putramu kae mau Tahun-tahun tangis ki ora pari gawe apa? Sakjroning omah kok bosah saseh kaya ngene. kaki. Heeh. Aku tak matur kok suta kawan panjenengan. Kaya ngono. Kabeh mau ki ya keluput aku ya keluputane panjenengan kaki. Kaki legi. Kepiye? Anakmu si Joko Jlagur sing mau dititipke lawan aku kae mau lho ki. Kepriye tawar-tawar? Putraku merecah. Anakku lah. Kaya keduduk rasane atinipun kakang bareng si Adi ngandhakake yen wektu dina iki putramu si Joko Jlagur muraca saka Ngembangan. Nene legi Kaki legi. mangerten apa? Yen to Joko Jlagur kae dudu putraku uga dudu putrane si Adi.
iku mung bocah titipan. Ning legi ya. Kagel-kagel. Pedane lelakon iki kok nganti wong tuane mangerteni yen to Joko Jelagur ilang saka ngembanan ndak kira. Kowe kelawan aku mesti bakal nampa pidana. Marang dina iki saiki sowan-sowangan. Aku jejering wong lanang, aku tak mbudidaya, tak golek aneh nganti ketemu putramu si Joko Jelagur bali nang rompoke awake dhewe. Ya mung aku titip Siadi aja wedi kangelan. Manjinga nang sanggar pamuja meminta nang nugraning Gusti Kang Akarya Jagat. Aja pati-pati juga nganggo Kusmedi yen durung pun Kakang juga rage. Anggone sami sebagainya. Ya aku tak njaluk pamit ya Kagel ya. Oning papan kene cunduk lawan aturi garwaku nini legaya. Apa ya bener yen to momongamu si Joko Jelagur wektu dina iki morca saka Ngembanan. Leres kaki boten muruh sangkan paring dumati wonten barat ingkang gedhe. Malah penang Jelagur iku jagi wonten ical nyuwun pangapunten. Sedulur papat 5 pancer. Injih, mangerten. injih kula. Sadurunge aku budal makarya nang kutha raja kang gedhe kae, aku tau pitungkas. Aku tau piweling marang kowe. Aku titip wujuding daging stapel dan stetes ya si Joko Jelagur marang kowe. Jaganen reksanen keselamatane. Kowe saguh iya apa ora? Injih. Iya apa ora? Injih. Kene aja maju. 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 Sing durung. Halo kene. Tegak. Halo udah dhuwur. Bagus kok. Mari kok. Iki durung. Kene. Iki sing tuwa dhewe. Kudune kowe tanggung jawab njaga keselamatane. Kene. Kowe sing untuk giliran. Kene. Maju. Ngapunten kaki. Sopiah amarah kemana. Injih kula. Biyen kowe tak leliting, tak gadang-gadang, tak domo-domo, tak kon ngomong bocah siji wae kok ora bisa kebangetan. Kebangetan lah urip kowe. Kowe iki tenanan. Totohane iki nyawaku. Iki nek nganti kowe tenang. Kene maju. Iki tenanan. Ayo maju. Loro, menang. Kowe sebelum untuk giliran. Maju. Kene. Iki kriwikan dadi grojokan. Kene, padha maju. Injih kaki. Sopiah amarah alon-alon mana. Aku paling duka lawan kowe kabeh bocah papat ki memper. Jalaran kowe bocah papat ora bisa njaga keselamatane. Kok nganti wong tuane teko ing papan kene takon marang keselamatane putrane mesti sing nampa pidana ki sing nampa duka ki ora kowe ning aku. Iki aja menelem wae. Aja kok dheleke siramu kowe uga kowe. Iki tenanan, totohane aku. Kok nganti tenan. Coba ya. Kene, maju. Ampun ini. Kriwikan dadi grojokan. Iki nek tak keprokno kowe mesti sing di omah tombo. Sophia, maju. Mangerten ana. Yen wektu dina iki aku paring purba wasesa marang kowe kabeh bocah papat. Murcane kadang manung Joko Jelagur kuwi karana saka kowe. Ing wektu dina iki baline Joko Jelagur ya saka kowe ora bali saka kowe. Tak pangistani goleki nganti ketemu ya. Sedulur papat 5 pancer. Injih. Kene. Tak kataku si Joko Jelagur. Tak pangistani. Sopo kang dadi
aranmu lan saka ngendi papan dunungmu salah yen kowe takon kelawan aku ya aku Gembong Kamijaya Betara Kawa papan dunung Kualas Dirboyo Gondo lumayu kaya ngono kali kowe sapa ya ing papan kene ora dadak tebing aling-aling kowe yen pangkling marang pawongane ning ora pangkling suarane sak lumaing jagat sak kurping langit ora ana siji ora ana loro juduluk kaki gaya dalam pangruat kang dadi aranku Sri Betara Kawa iya aning papan kene aku ndak takon lawan kowe kaluputane mapan ana ing ngendi salahe manggone ngendi nganti kowe wani langap watonku mencap kepengin banget nada kala mangsa marang putraku si Joko Jelagur kaki-kaki ana parang sumurupa aku nada kala mangsa marang putramu Joko Jelagur kaya ngono ya sanadyan wis mbok ganti jeneng nanging aku ora pangling lamun kuwi Muhammad Ayam Ardian Pranaja iya ing papan kene nganti kowe nggih mangsa kowe ora kena gendak sikara cilik kepengin banget nada lawangsa marang putraku si Joko Jelagur layak tak gaglak ora bisa anjlok ya adukku malah kaporo mandek sajroning tenggak kaya ngono ya kaki legi ana parang rehne putramu ya Joko Jelagur wis kelakon tak tadah kala mangsa njur karepmu piye ing papan kene ndak yen kena tak jung kranane ngaris becik balake utahke kanthi butuh atmajaku si Joko Jelagur ana pangarepane kagele kaki ana parang upamu panjalukmu sakliyane kuwi piye ing papan kene yen to nganti ora kok balikake kanthi butuh si Joko Jelagur rawe tak rantas malang bakal tak putuk toro kaki ana parang yo aku ora kabutan balekake kelawan putramu si Joko Jelagur ora ana liya mung raga kandelan sukma kang wujud sikil loro rupane putih ya lan uga mori putih sak dedek pengawe uga pitrah sak cukupi kaya ngono ampun kaki legi ora esuk ora sore bisa minangkani apa sing dadi panjalukku aku ora kabutan balekake putramu Joko Sri Betara Kala ya gelap sayita iya ing papan kene wis dadi watak wantuning kaki legi dalam parwa yen to ing papan kene kowe njaluk ijol wujuding raga kang kanthi lan sukma wujuding pitik putih mulus sing tanpa cacat siji cacahe mori putih sak dedek pengawe uga beras pitrah sak ukuran pene ora sah dadak kesuwen mundur sak jangka tanpa ono sing dadi beban kene ngangate panjenengan kok nggih kula niku sajake enten wigati apa ndak jarwani ya niki gaya iki maupun kakang anggone goleki morocane putramu tak rewangi munggah gunung medun jurang ora pati-pati bali yen to durung bisa nggawa ban si Joko Jelagur banjur iki putramu wis bali nang omane putraku wis ketemu ya iki bali nang omah ya mung nengel gaya lelakon iki disimpen kanthi rapet aja nganti tangga teparone awake dhewe mangerteni yen to Joko Jelagur kuwi tau murca saka ngembangan kaya ngono saka kok nganti kadunangan marang wong tuane sak kloron mesti wong tuane mesti bakal paring duka pun sampe dawuh kaki legi nggih kaya ngono kaki legi sajake kok ana kedang-kedang saka lor-lor rame banget heeh apa ya mbok menawa kae tamu kae omongan ibune kok ora bakal tabrak iki sak otoreng papan heeh dirati sak otoro kaki
Mriki. Rati macing gedhe. Rati macing Mas kersane gamelan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu Bapak Soibu. Mriki mboten kok teges kula tambuh mboten. Jer rikala semanten jenengan sampun nate swanten dalem kula. Menawi mboten sisip anggen kula nyawang menika ingkang sowan Bapak Jumanto saha Ibu Maratus Solika. Leres Pak Bu nggih. Nggih. Bapak Jumanto adalah Ibu Muhammadus Solihah badhe ngajak wangsul putranipun kapureh sampun digula mentah dening kaki legeye dalan ini legeye. Dados Bapak Jumanto Ibu Maratus Solihah sowan menika badhe nyuwun wangsul putranipun. Nggih. Saderengipun putra jengandika tak aturke jenengan kula tak takon nggih Pak Bu. Jenengan swanten daleme kula kok beto ubo rampen gawa olah-olah gawa bebungah ingkang sak wonten kathahipun menika kadamel menapa? Ngeten kaki niki damel sedekah. Kagem kakak daya dalan ini legeye dipun paringke dumateng kula pinangka kangge tebusan putrane ingkang kaparingaken dumateng kula. Mekaten nggih badhe kula tampi sampun ikhlas Bapak Ibu kaparingaken dumateng kula. Ikhlas Pak. Oh nggih sembah nuwun tak aturi nampa nggih. Kunjuk dumateng pindhahipun Ibu Maratus Solihah kula titip Bu niku janur kuning tak paringke jenengan. Ning ngeten nggih. Janur kuning niki mengke dekek ngandhapipun anggenipun Kang Putra Sare. Ngoten nggih Bu. Saksuwene sepasar dina, 5 dina lawase. Mangke nek pun 5 dina suwene pun dipun damel sare putrane jenengan, matres jenengan bucal. Lah syarat-syaratane nek ajeng golek janur kuning ngeten diniati Bismillahirrahmanirrahim. Orang guak-guak janur kuning, guak sengkalane anakku Muhammad Azam Ardian Pranaja. Muga-muga selamat ora nalangan suwiji apa. Ngoten nggih Bu. Tak wangsuli sepindah melih nggih. Diniati Bismillahirrahmanirrahim. Ngeten Bu. Gandeng rikala semanten jenengan kagungan putra Muhammad Azam Ardian Pranaja terus jenengan paringke kula. Jenengan pasrahke kula saha garwa kula nini legeye. Putrane jenengan Muhammad Azam Ardian Pranaja tak tambahi jeneng Joko Jelagur. Ora ketan sepisan Pak Bu jenengan timbali jenengan celuke kangge syarat sarana ben selamat nganti besok kakeninan-ninan sak keluargane jenengan sedaya. Amin Allahumma amin. Diwiwiti saking panjenenganipun Bapak Jumanto. Ngaten Pak, alon-alon aton kelakon nggih. Gremet-gremet aton selamat. Njar anakku Muhammad Azam Ardian Pranaja Joko Jelagur, ayo tak jak bali. Ngaten nggih. Monggo. Njar anakku Azam Ardian Pranaja Joko Jelagur, ayo ngar pada manto. Nggih Pak. Ibune nggih ngoten. Njar anakku Muhammad Azam Ardian Pranaja Joko Jelagur. Nggih anakku Muhammad Azam Ardian Pranaja Joko Jelagur. Dalem Bu. Ayo nggih tak jak bali. Oh nggih Bu. Lah sampun parit. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi ucapan sholawat ingkang badhe kita waos, mugi-mugi hajat joniatipun Bapak Jumanto Ibu Maratus Solihah ing mriki sampun kasembatan lukar saking sambikala. Mugi-mugi sedaya keluarga putra kang karwat mangga rahayu widodo nestaka ing sambikala boten wonten alangan beda punapa-punapa. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Shallu ala Nabi. Sampun monggo Pak Bu Sugeng Gondor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ing papan kene kaya ngenteni kertas sing sing Hey!